kowe lunga pamit karo aku pepujanku ati susah wong kangen sliramu ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari mung sira kang bisa nambani inget-inget ketong amen ngitang-ngitung ae le. Mah ora usah diitung wis angger biyokno nang ngarepmu kene lho kok iso. Lanjut ya, Mas. Pasukane kok kaya orang anu kaya biasane ya, Mas. Iya. Ana sing absen. Absen. Pak, suking siang, Pak. Ya Allah. Tombo kangen saking pundi menika? Mas BL Juan nama terus ndanu. Oh nggih, mungkin katuran nggih pun tenggo. Apa mang tombo kangen? Pira, Mas? Aja semarang. Hey, Gagal kulineran.